Dai, sepeda elon lah. Iku sepeda tapi roy gue luar nyari nyari yo. Vario. Vario anyar kape. Gak tadi gue sih dalar nih gue mas. Oh fiction fiction sing anyar. Saken pinggir-pinggir ya ati, lenget pinggir ati nggih. Kabeh merono kene. Kurbane pinggir-pinggir. Pun nonton sing laporan ati. Ono kae. Nang Pak Inggih langsung. Kedah laporan langsung. Oh iya iki masalah besar iki. Nggih, pun lah jelas. Jadi cilik-cilikan iki. Mari wis. Kedah langsung laporan ngeten ya. Mungkin sing disalahkan perangkat pasti, Bu. Ku sepeda tuku nang untung iku. Sepeda tuku nang untung iku. Sepet oma papat rek sing ajer rek. Bentar, ada kelalen follow dan subscribe sosmed Tribun Banyumas ya.